Lagi nyanding nganti wis mau entuti to tuh. Nganti ngentuti aku neh lho. Bentar-bentar. Ayo kepentut-pentut neh lho ki mengke. Piye lho ki? Ngaji ora ki nggo? Anteng ora nggo? Tetati. Arep mendetati nggo ngajine. Babin. Ora babin. Tak benakne mburi kudunge ngene. Nah ngono rapi to apik to. Ngaji ora iki? Ngaji apa ora? Oh, cok. Pentut-pentut ora iki? Mungkin pentut-pentut. Bune koyo karbit ndutmu iki meneh. Cete sama bang. Mah, mamen dhewe. Dihabisin. Engko aja dicecer, wis bar habis engko dibuat sampah. Ora mau sempit-sempit nih, iki marahi manik pemanut ora karo aku ki.